50. Wes saiki tek udut. Nah, aku kecil itu. Ini kode itu 50. Dendang. Iki jerer, iki 3, ini 32, 59. Kayak ketan. biasanya 32 Itu 32 tuh. Jalan lurus 32 apa sing iki, Lek? Jumbo. Heeh. Super jumbo. Gawe apik. Dia. Tenan, Rek. aku nggak sampai Orang kamu sih lagi. Soalnya dia ini yang barang beriki itu tanduran aja aku. Pak ini jumbo. Ngapik. sing iki kayak aku tau nanduran Heeh. Neng gawe putar iki putir iki Mas. ya sih ya Kira cincin kira 80. ya